Nalika aku cilik, bapakku asring critani aku crita-crita wayang lan maringi pitutur apik saka crita-crita kuwi mau. Salah siji sing isih tak elingi yaiku crita Raden Gatotkaca sing nalika bayi dicemplungake ing kawah Candradimukha ben iso dadi jaduk. Lan saiki aku lagi ana ing kawah sing jenenge uga Kawah Candradimukha. Dununge ana ning Dieng. Apa kegandengan filosofis antarane papan iki karo crita Raden Gatotkaca? Apa iya kawah iki iso marai jaduk yen awake dhewe kungkum ing kono? Ketemu maneh karo aku Arif saka keluarga Arifcom. Langsung wae monggo disimak sesarengan video penelusuranku ing Kawah Candradimukha Dieng. Iya. Ya, Mas siapa? Gojim. Mas Gojim. Wih, mandi. Nalika ning gapura tiket, aku weruh ana wong lagi bar gungkum ing kawah. Apa ya ora panas? Apa kira-kira manfaate gungkum ing kawah iki? Ben ora penasaran, langsung wae ayo awake dhewe mudhun mengisor. Sampai iso deleng dhewe pedute kandel banget. Aku mbayangno banyu kawahe mesti yo panas. Enak Bu, kayak telur rebus lho. Nanging jare Mase mau ana bagian kawah sing banyune anget. Mula iso dienggo adus, kayata wong sing tak temoni ning gapura tiket ki mau. Karo mlaku sampeyan tak critani sithik babagan Raden Gatotkaca lan Kawah Candradimukha karo awake dhewe mlaku mudhun mengisor. Raden Gatotkaca kuwi sekti mandraguna, superhero nek istilah saiki ya. Superhero ning kisah wayang merga kuwi dibaratno duwe otot kawat balung wesi. Dadi umpamane dipanah utawa dibedil ya, ditembaki kuwi ngono ya ora tedas, kebal. Nalika lair, kahanane Gatotkaca iki ora sak baene menungso liyane. Tali pusere ora iso ucul nganti umur setahun. Ora ana gunting, ora ana peso utawa gaman liyane sing tedas kanggo ngethok tali pusere kuwi. Sakliyane iku, ndekne uga duwe siung. Mula siung iki kudu dikethok ben sifat alone iso ilang. Dadi critane Gatotkaca kuwi menungso setengah buta. Ibuke yaiku Dewi Arimbi, minangka keturunan buta saka kerajaan Pringgondani. Dene bapake yaiku Werkudara utawa Bima, menungso saka keluarga Pandhawa. Senajan Gatotkaca iku setengah buta, nanging Gatotkaca diopeni lan dididik kanthi cara menungso, saengga dekne iso kasil dadi menungso sing duwe jiwa satriya lan tetep duweni sifat kamanungsan sing utuh. Piye cara ndidike? Salah siji carane yaiku dicemplungake ing Kawah Candradimukha. Panas ya? Panas loh. Panas banget. Tibake banyune panase pol. Ini apa ini? Nah, nek sing iki banyune atis. Banjur wong sing tak temoni mau, kuwi kungkume nang ndi? Panggonan sing dienggo adus yaiku papan sing iki. Panggonan sing sisih dhuwur, sisih pancuran sing tak nggo wisuh kuwi mau. Ning sejatine tetep ora oleh kungkum. Olehe mung kebiuran wae. Merga tetep mbebayani. Ing kene wis disiapno ubur ampene kanggo siraman, kayata padasan lan ciduk. Dadi kahanan kawah sing iki ora patek panas utawa anget wae. Merga menawa wis kecampur karo banyu sumber sing atis saka kiwa tengene. Dene kawah sing isor kuwi umup tenan, aja wani-wani sampean kungkum ning kono. Tanganku wae rasane isih panas.
Nah ning kene uga ana pawongan sing jaga utawa juru kuncine. Dekne sing bakal ngawasi lan menehi awer-awer ndi wae sing ora oleh dilakoni ning kono ben ora ana tumindak sing iso nekakake bebaya. Cerita babagan Kawah Condrodimuga iki ora angger tak untal mentah, nanging tak anggep iki minangka sanepan. Ngerti dhewe wong jaman biyen kuwi ancene seneng gawe sanepan. Mula ora kok aku banjur kudu nyemplung ing kawah ben iso dadi jaduk, ning mestine ana teges liyane. Kawah Condrodimuga sing dimaksud ing kene yaiku proses. Awake dhewe kudu gelem ngliwati proses sing menawa kanggo wong awam diarani rekoso, sara ben iso ngunduh kasil sing mulya. Contone proses kuwi apa? Ya kaya to sekolah ben dadi pinter, kalebu ngaji ya, olahraga ben dadi sehat, utawa poso ben dadi menep. Ya kabeh wong wis ngerti kuwi, akeh tunggale. Akeh sing wis ngerti babagan kuwi ning ora akeh sing iso lan gelem nglakoni mergo durung weruh wedharan jangkepe. Mula ing video iki aku njaluk izin kanggo ngaturake babagan kuwi. Iki sejatine uga piweling kanggo awakku dhewe. Aku arep ngejak sampean kabeh menepno pikir sedelo kanggo ndeleng kahanane awake dhewe saiki. Apa sing wis bener lan apa sing durung bener? Apa sing wis pener lan apa sing durung pener? Sejatine kahanan nasibe awake dhewe saiki iku tetep duwe gegandengan karo tumindak sadurunge. Kanggo iso tekan kahanan sing saiki kuwi mestine dipengaruhi saka kaputusan-kaputusan sing wis tau digawe ing biyene. Ya contoh gampangane, aku iso tekan kawah iki mestine sadurunge didhisiki saka kaputusan sing tak gawe saka omah. Mula aku iso tekan kene. Yen ra ono keputusan kanggo rene mestine aku gak tekan kene. Aku tekan ning papan liyane utawa sik tetep ning omah wae. Banjur piye carane ndeleng kahanane awake dhewe ing tembe mburi? Kanggo ndeleng piye nasibe awake dhewe mengko, kuwi ya uga gumantung saka kaputusan-kaputusan sing digawe saiki, pakulinan-pakulinan sing dilakoni saiki. Tumindak lan kaputusan sing awake dhewe gawe saiki kuwi ndiduhake piye nasibe awake dhewe mbesuke. Yen nasib kuwi garis, mula keputusan kuwi titik. Nah, garis kuwi kan kasusun saka titik. Garis nasib kuwi kasusun saka titik-titik keputusan sing digawe saiki lan sadurunge. Kaputusan sing apik dilairno saka karakter sing apik. Karakter sing apik dilairno saka prilaku sing apik. Prilaku sing apik dilairno saka pakulinan sing apik. Lan pakulinan apik lair saka keputusan sing apik. Dadi muter balik ning karakter maneh. Istilah Jawane kuwi cakra manggilingan sing muter terus. Ing endi yen sampean ora iso ngowahi salah sijine, mula nglindingi roda uripe sampean uga ora bakal owah. Cara ngowahine saka ndi? Yaiku saka kaputusan. Nah, iki tak gandhengake karo crita Kawah Condrodimuga kene. Mula sakwise aku saka kene, aku gak bakalan iso dadi apik mung adus tok nalika aku gak gelem gawe keputusan lan ngowahi sakwise kuwi. Mula sakwise saka kawah iki, aku kudu gelem gawe keputusan kanggo iso dadi wong apik. Banjur nglakoni tumindak lan pakulinan apik sing tak bolan-baleni bentinone lan ninggal pakulinan elek sing wis tak lakoni sadurunge. Kaputusan lan pakulinane kudu diwae dhisik sakwise mulih saka kawah iki. Dadi dudu ritual aduse. Dene adus ning kawah iki miturutku momentum. Lelakune lan papane iso ning ndi wae. Iki kaya dene adus tobat sing uga iso dilakoni ning omah. Bedone nek aduse ning kene, gudheg-gudheg sing nempel ning kulite sampean kuwi uga iso luntur mergo kawah iki ngandung unsur lerang. Terus banyune anget lan iso nyawang pemandangan sing endah. Ya sekalian healing ya, istilah zaman saiki, penyembuhan, marekno awak. Kuwi wae sih.
Nah, carane ya padha ae, yaiku kanthi nelesi kabeh awak kayata adus kramas ing rasah nggo sampo nek ning kene. Awit saka pucuk-pucuke driji sikil, tangan, pundak lan sirah, kabeh kudu kena banyu. Kanthi ngucap niat ingsun adus tobat nasuha krana Allah taala. Sawise kuwi banjur diterusno kanthi cara nglakoni pakulinan apik lan ninggal pakulinan ala ing saben dinane. Insyaallah nek kuwi dilakoni kanthi mligi ya bakal nemu dalane. Kanggo sampeyan sing pengen weruh piye karaktere sampeyan, kaluwihan lan apa kekurangane sampeyan, sampeyan iso melu program tes potret jiwa sing wis tak susun kanggo sampeyan kabeh. Sampeyan uga iso konsultasi lewat WA, WhatsApp karo aku. Linke wis tak tulis ning deskripsi. Saiki wis wayahe mulih lan ayo padha siap-siap nglakoni urip sing luwih apik awit dina iki. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti paripurna, muga manfaat. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.